Andrai. Oh iya, oke. Selamat malam Mas Andrai. Sikus juga sudah mirip seperti Pipit sekarang. Dan keripik telosine dan patone rata tole. Seneng kena seneng ning aja nganti kladuk seneng yen kladuk seneng kuwi mau susahe ora jamak. Ya pancen maning kabeh mau kanggo seranatur limpur karo para sutresna. Kelon daramu aja diungkurke mundak mengko paring duka marang awake dhewe tole. Oh